Orang Banyu Wak Kyai. Priwen carane ning sadonan kiyen rakyat masyarakat sawah ajak orang Banyu Wak Kyai. Bener kok sing dirundingaken mau ka ning dalan ka. Jadi seket makatan rakyat Nggih. ya. Nggih. Kewajiban kula sing dipercaya sebab lamun kula ingkar saking kepercayaane ciri-ciri wong munafik. Ayatul munafiki salasa telung perkara. Ida kadasa kadaba wa ida wa ada akhlapa wa ida tumina kona. Kang terakhir kula dipai amanah mangsa arep menyia-nyiakan amanah berarti kula wong munafik. Yen jaluk kerjasamane sampean nggih. Nggih. Pertama-tama kita tekaning wong wajib pajak. Apa sejatine rakyat sindang sok mengengkang bayar pajak. Padahal pajak sing rakyat kanggo rakyat, kanggo pembangunan desa. Ayo desa sindang fastabikul khairat, berlomba-lomba menuju kebaikan tujuan kula. Bener Pak. Cuman rakyatnya masih ngengkang. Jadi kian bareng-bareng karo kula tekaning wajib pajak disensus pira totale sing durung dibayar kok bakal wis beres bareng-bareng teka ning wilayah pamayahan yaitu Kiai Saroji. Musyawarah tentang kian. Punten Wak Kyai. Iya. Menurut kula kanggo dalan keluar Luru Banyu ya laka maning Cimanuk dicodet. Lah, sing mau kuno Kiai kula ku. Rundingan ning dalan gabari ndeleng mriksa-mriksa kok Kiai. Setelah Banyu wis akeh ning sindang tentunya masyarakat seneng. Nah, akur ya. Akur. Iya bener. Ibaratnya masyarakat bayar sekintal rong kintal gak ya beli nganyang Sadar tentang pajak sebab banyune anak. Karena sing bengene yang pajak apa sih? Iya bener. Ya jare ke pajak patungan zakat. Bocah ini loke cerdas, loke bebel. Nah, program wis jalan. Ya yuk bareng-bareng mang pemayahan. Leres kuno Kiai. Ayo. Kaya macete pajak faktor banyu ora bisa ngalir di sawah. Irigasi Kiai. Hari rakyat kan mengkenen Wak. Ada uang, ada barang, diwalik, ada barang, ada uang. Nah, sedangkan punten Mama Kiai, punten gini, bisanya pertanian subur iku kan kedua anak banyu. Lamon sawala ka banyu tentune priwen kongkon ngunduhe ama beluk sundep lan sejen-sejene bisa mudun uga termasuk tikus. Borobois bisa kanggo bayar pajak, kanggo mangan dewek pegalangga. Iya Kang. Loh mulane kula ku Kiai njaluk pendapat karo sampean pripun Kiai? Jadi jelas sumber keuripan manusia itu banyu ya. Amin pangestu Kiai. Sampean gak salah sing banyu ya. Kula salah sing banyu iya ta. Bener ta. Jadi sampean setuju Wak Kyai? Ya wis ayo Nyodet Cimanuk, ya. tak kamang mayahan, nekani Wak Kyai Suraji. Kula turba turun ke bawah, mangga sesarengan lawan rakyat sindang geblek rempek gotong royong nunjukaken supaya sindang ora kurang sandang pangan dan papan. Baldatun toyibatun warobun gofur. Langkah utama dicodet dikit. Irigasi dijalanaken, banyu kanggo ngelep pesawahan. Bener. Ngoten Kiai. Ayo, mangga. tinggalkan sindang. Ayo mayahan, ayo. Semangat. Ayo semangat. Ayo. Mangga aturan. Kumarangga suarane kepirang sing ketebian. Kepirang sing ketebian lamat-lamat ngawang-ngawang. Kang dulari wong tani wong cabang kidul dewe. Kang dulari minangkane sing ditembangi. Minangkane wong cabang kidul dewe wong tani. Kang dulari emang sayang.
ya dewek Bapak kunci minangkane sing ora mati Bapak kunci aja lo sareng tim bantaran kecabang minangkane sing ditembangi PT Media Ring 1 dewek sampun lali PT Media Ring 1 grup sampun sok ngamuk kula cilik sapa gedang sumedotna sumedot tresning ati sumedot tresning ati kang lebih gaul bunda lebih gaul minangkane saking mundak jaya dewe seraya deno bunda deno ke keding mama eko mama belai keding bunda jan ini puji harukangan minangkane nyonya prigel wiramandala dewek bunda hajan ini puji haruka sing hormati Masya Allah sedawane lunga perasaan kau si seneng bunga yaling Iya bener kunupan yang ngerasakan sekian sejen karo bengen bisa nek ya sing kelingan nadaling bengen dalaning lo bener gejlak-gejluk montal mantep ya pen baka udan jagate bicak dalane yang ngecembang orang analing barang sekian ling iya wiciri kegawang janji ngadatang digawami barang sekian dalan dibagusi kabeh beneri kabeh ya pen unggal gang dicor beton kabeh iya beli salah pilih kita bener pilih kuno bener omongannya sia kunupan milih kaya deneng kuwutan kuibeng senajan dudu wong pribumi gah ning masyarakat kang ngayomi kanaling ning lepakien gini Priwes. bener ya artine bang lebih gaul bunda lebih gaul sareng Bapak Abdul minang ketua panitinya dewe kita kening waktu kenging rasa seneng iki ora kejagan gini pen ya iya artine ora memandang kuwen wong melarat wong ora duwe nok bakana masalah apa baik kaya dene dikuwuki tekak artine enjoh apa kebutuhannya masyarakat lo bener benar kunuling segala kesusahan dibantu segala kekurangan ya diusahakan iya bunda jenene puji rukenya minangkane nyonya prigel wiramandala dewe apa mulane priwe nok wadaling kelawan maipen iya tak ajak si umah yaki sapening setengahin dalan iya nok jadi dia mah sekedar jalan-jalan ya maipen artine ngerasakakan rasa sumringah bungai ati selawise yaku kaya dene kuwu ibeng dilantik ki maipen ya iya tanggung jawab nih masyarakat teh Kang Dulari minangkana wong tani wong cabang kidul dewek Kang Dulari aja lawak
Singarane kutan kuibeng wonge ki amanah nok Bener kudupan. bijaksana nganggo ngayomining masyarakat segala pembangunan di anak-anak singawit dalan egang dalan banyu ning pesawahan Saluran. segala wis ditata rapih ning kuut dan kuibeng Bapak Abdul sampun selawase minangkan ketua panitia dewek Bapak Abdul ketua panitia bahkan singarane kutan kuibeng kuling Iya Pak. sangat memperhatikan ning masyarakat Ya pasti ningan. waru bliling sekian bantuan sosial ka bansos kali Bansos. sekin maadil merata Iya. ipen unggal minggu unggal bulan ngalapi bayi sembako Sira lagi wingi ka kana. ya iya Angkat kana sira. mangkat mengbalai desa kita kuling Beli ngajak reyang sira. ya sila na undangan tak beli Bapak Tuan Serli Bapak Tuan Serli minangkan saking arahan dewek Bapak Tuan Serli sampun ngamuk jadi sekin malaka kesenjangan sosial kuling Iya sakin mah. semana kangelan luru pangane gas digampangaken Ya sing akeh kuno kono. barang kuhune ganti Iya. Mulai yang seneng banget waktu kin. aduh seneng payah Ya, ayah cak senok arep ngomong apa senoknya? Tapi ku dikit wadaning Iya. Maipen nun Ari Juleha iku ngrungu ning aran ning babaku ibeng wadaning Iya. tapi tambu ning uwong Bapak Tuan Serli wong arahan dewek kanggo lari wong cabang kidul dewek lala beli waruning wonge jeling beli Barangnya mah. Maipen Siap. ari lagi nyocok dalam gambare beli Cak sesenok baru beli gambar fotone di senok. Ai Maipen mari apa-apaku kadang-kadang kuning foto karo ning asliku sejen arning kan wong pun mapada foto karo asliku ya beli nih ngan semene ari foto mah nok Ya. sing ngarane mamaku tan kuibengku wonge ganteng gede dhuwur iya tah ya iya lenjang ya kuning wonge ku mamaku arahan sareng mamaku pemikiran kidul sareng mamaku lamaran tarung dewek Nok Juleha. Mulane kemengkenen kini nok. priwen wadah Masyarakat lo bener nih waktu kian. apa jeling Bahkan deleng nang kubu sakian. Langka sing ora seneng ki nok. Oh. iya jare kok ngrungu beja ku uwonge ganteng Weru senok gak? kulitnya kuning bersih Iya. wah indahnya mau duwe rabi durung ya Ya ari wis dadi kuwu mau nok sapa wonge. Ya plipen. ya ana sing masih lengu kaya Maipen apa nih Ari apa-apa sudah. Bapak Tuan Serli minangkane wong arahan dewek sareng Bapak Abdul ketua panitia dewek berarti wadaling artinya kita sing dadi masyarakat lo bener Iya. patut bersyukur alhamdulillah Sing akeh bersyukur nok. ya iya duweni pemimpinku sing lagi dilantik Bener. ning waktu kian kayak dene babaku ibeng amanah tanggung jawab ning masyarakat teh kajawatir wis beli salah pilih pokoknya mayalingnya Ya iya. ajalane selawase PTM dari satu grup minangkane tim bantaran cabang dewek
karahade Ben Nun Ajang kang. lambung Ay nun basra. kang. Oh, ora kono. Nuling. Kelingan beli Apa siling? sedurunge kaya dene bapakku durung dadi pengen. Apa sih? Kutok beli menang-menang gini. Dari Oh. curnis ku. Jornis. Ay sila na beli menang-menang udah di apa? Lah, kader yang tadi kader bengene. Oh. Terus. Dari Madang. tukang gedok-gedok ku. Ya iya. Ki, soalnya bengen ki sedurunge dadi kuryangku. Bermana, bermene. Saking senenge pengen duwe bapak kuwu ki ben. Saking semangatnya dukung ning babak. Saking semangat yang. Oh, barang saking wis dadi brak ini. Oh, Heeh. wis dilantik. Tadi apa sakine? Ya bapak kuwu ki. Iya. Oh, sekalipun maune wong luar, wong Tartar, wong Cina, saking kana ning Jawa, ya beli. Oh, ya priwin-priwin gak kita kudu dukung gini pan. Ora ina. Iya. Daling kan gujak gaji. Iya, Kini saking semangatnya kayak gini luru suara ki ora ya. iya, Nganggo dukung anu ki mamaku tan kuibeng ki ora ya. iya. Nah, barang mamaku dadiku daling diangkat tadi apa? Ada yang mangger bae sih pen. Mengkainen bae. Pengen weru mai pene. Apa? Diangkat jadi apa pengen weru? Tadi apa nok? Penunggu kuburan. Wah, Loh, iya loh, Apa kan tegelan apa? temen sudah Arane ngomong kemit itu. kan? dari kemit sampai jadi kuncen. Kuncengku. Ya anu nih mah dadak kuncen mariang mah, ya anak pantas-pantas ya anu nih mah. Enak wareg tuh. Anak tak kuncen banci ku. Wong daling sing dadi kuncen dirongokaken yang ane kupingku. Aja Mana-mana, lek bae bocahku. Siapa sih kan sih Molak ga? Mak Ipan. Nunok. Sekian mah kepungpung jagate panas ninggangnya ki panasnya kayak aduh ora umum gini Mak Ipan. Gini jagat panas terang benderang ki. Kanang anak acara ning Mbah Buyut bengkok. Iya bener, bengkok. Iya. Weru beli masyarakatnya Mak Ipan. Aar ya waru nengan. Kompak-kompak kabeh guyup. Oh lanang wadon gede cilik Tua tua enom. Mm-mm. Ya iya nengan. Bebarengan ngerameaken ya Bu ya. Iya kina priwen lamun liren dikit bae si wadaling. Ya lirine aja bari meneng nok. Karong Lirene. gelati apa aja Mak? Ya bari ngirup udara seger konon ka. Enak. Maksudnya priwen sih nih pen. Ya gegelendengan ka. Oh konon, lendengan anak wong. Aja Maksudnya sih dah nembang. nembang. Mm-mm. Senok bisa beli bari nembang dan tenan. Iya setitik mah rada bisa ningan. Tapi mungkin Kuno. Mak Ipan Nun. kayaknya pengen Mak Ipan bae karong gelati sumur biasa ya. Beli kita mah. Jadi anu ulang karasa sedie, lang karasa getune barang mamaku tan kuibeng dadi ku yakin. Nah. Malah seneng Ya. bunga. Enak ku Mak Ipan. Ya ya makanya galaka rasa sirik dengkin ngobong kita. Mangga Endah. dicandak langkarasane. Kanggo ngormati masyarakat arahan cabang. Hartono. Tangge Mama Hartono Adilaya Sinda Wilayah. Bener kudu pen. Sareng Mamai Aldi Papai Aldi.